Sikong. Iki Mbak Kiai nggo ndajes wonten Ameriki. Iki sapuki pengaman. Engko nek ora nang dalan iki akuane. Astagfirullahaladzim. Kiai numpak kok ngene iki kaya ora isin kok ngene iki. Terus liyane ora ono. Liyane iki ono Kiai ini overhead kabeh. Kae macet Kiai ini. Kae yo macet kabeh overhead kae bang. Mobil pirang-pirang kok ngene bosok kabeh dingu. Sing penting tekan gone Kiai ini rasa rewel. Wis. Jan. Rasa rewel, ayo rek mangkat. Mobil angel iki aku. Iki sapuke pengamat.